Bismillahirrahmanirrahim. Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kerangan panjenengan sampun dugiaken tugas saking pangeran panjenengan lan sampun paring nasihat dhateng umat panjenengan. Sehingga terus kan ngeten, kula saged tumut ibadah ngabekti taat dhateng Gusti Allah miturut dawuh-dawuh panjenengan. Sing artine karindane Allah lan berkahipun kagem panjenengan. Mugi-mugi panjenengan ahli dalem panjenengan dipun barokahi Gusti Allah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Muga-muga pengampunane Allah dilimpahake marang aku lan marang kita umat Islam kang padha salat lan sekabeh wong kang wis kliwat yaiku para nabi-nabi lan para siddiq lan mung kang ngambah dedalane Allah hingga dina kiamat. Mulane nariko hadho wa ala millati Rasulillah niku penting. Ya tadi asyhadu an ingsun an setuju kelakuan la ilaha illallah pangeran illallah jaba Allah yo naden karepake apa dawa lama Buddha bisamai lama Buddha ora ana kang den sembah bisamai dalam langit lan bumi wairuhu kejaba Allah wa asyhadu an ingsun anna Muhammadan lan setuju Nabi Muhammad Rasulullah iku utusane Allah khatamu anbiya'i kang dadi pungkasane para nabi wa safiyuhu lan pilihane nabi wa khairatul lan tegesi pilihane nabi min jami khalqihi saking sekabeh makhluke Gusti Allah. Asyhadu an la ilaha illallah ora ana pangeran kang disembah ing langit lan ing bumi saliyane Gusti Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pungkasane nabi niku nabi-nabine Allah pilihane Allah saya kabeh makhluke Allah taala ora ana liya kejaba Nabi Muhammad. Pramila nalika kula ngabekti kula taat kula ngegungke dhateng panjenengan Gusti kula miturut napa ingkang dipun lampahi Rasul panjenengan. Eling wa tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Summa tusalli mengawali maca sholawat sirwalan nabi yang atas kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa tada'u munduwa sira li nafsika kanggo awanira walil mukminin kanggo wong-wong mukmin kabeh wal mukminati lan wong mukmin wedon kabeh. Badha niku badha asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Summa tusallimu mengkono salam nira an yamini kesange tengen nira wa shimale kalan kiwa nira wa makna taslim utai maknane salam anil yamini kang saking tengen wa anil yasari lan saking kiwa yuk naik den karepake apa salam apa taslim andum ta sira ma'asyira ikhwani netemtoni ingsun ing gulungane dulur-dulur ingsun nal mukminina bayane pira-pira wong mukmin salimuna iku padha slamet kabeh aminuna tur aman kabeh min syarri saking ala ingsun wa khiyanati lan khiyanat ingsun idza qaratu tekane metu ingsun nang masjid saking masjid nuli maca selawat kanjeng kagem kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nulindungake kanggo awak nira wong-wong mukmin lanang wedok Masya ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim
wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Terus bisa. Astagfirullahaladzim. Temenan apa ora kok angger muni Allahumma inni a'udzu Allahumma kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Terus aja Allahumma Allahumma dini, oh tekan Allahumma dini lo kepiye, astagfirullahaladzim. Allahumma ini wah ora tau diwaca dongane. Wah ketara iki ora tau maca donga nek tahiyat. Mulane atine yo itai itu ora pandeng temenan. Karena nek salat ora tau ya muqallibal qulub. Maka delen sampean. Saya teng mriku mungkin wonten donga. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzab. Potongane wae kan delen ya wani disiksa nang ngene kubur. Ora tau maca piye karepe? Ora apal. Oh, supe ora maca, supe ora apal. Buku mbok ilangno. Urung bayar. Wa man ya'udzu min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masyikhid dajjal. Dadi kula jenengan nek mun ngoten niku ndongake tumrape awak dhewe, ndonga kanggo awak dhewe, uga kanggo wong mukmin lanang maupun wedok kang supaya selamat kanggone fitnah donya, fitnah urip, fitnah mati. Oh, ono fitnah urip barang. Coba nih kalau fitnah mati min adzabil qabri. Ya kanggone siksa neraka. Ngoten lho. Kejaba ngoten uga di nyuwun selamat saking fitnah dajjal. Nek sampean ketek nyak nek ora tau ndonga potongane ngidam kepengen kepethuk dajjal. Nek ora digereji sira sampean luwung nggih. Digereji kon sirah pol dhuwur ngasih polsi. Ya sik rekoso sampean. Niku isine doa tenggene tahiyat ngene tahiyat aja sekedar malah barang sunat wae. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Wae potongane. Potongane kok wani. Wani fitnah donya, fitnah urip, fitnah mati. Ana wani siksa kubur, wani siksa neraka. Sing paling penting ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Zat sing mulak-malikake ati. Sabit qalbi, mugi netepke panjenengan ing manah kula. Ditetepno ala dinik nyatase agami jenengan. Mulane nek anggere ngombe kuwi ketok nek lalen ndonga ora tau ya muqallibal. Soale nek wis dongane mandi mesti sabit qalbi ala dinik netepi agama iku larang wong ngombe arak, ngombe sesuatu sing mari dadekno mendem ning jadi lakoni berarti ya nggih salate nondi parae. Nuli bareng badha ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Nuli salam lengak nengen lan nyiwo. Artine salam nyiwo nengen. Sampeyan kabeh iku slamet lan aman saking tindak ala ingsun lan khianat ingsun yen aku metu saking masjid. Wong kok masjid kok ndelikung wong repot ketok nggih. Nalika salam pas salat ngono iku muk abang lambe. Waru yalan den riwayatake Al Hasan Al Basri saking Hasan Al Basri rahmatullahi alaihi anin nabi saking Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna wa bastune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi musolli
Dawe jeung Nabi lil musolli kedhe wong musolli salah sukaromah te telung karomah ya tanasaru pating selebar apa albiru kebagusan ala rosihi ing atase sirahe musolli minanani samai saking ruangane langit ila mafriki rosihi hingga piyaan rambuté musolli wal malaikat utai malaikat makhfufatun iku den hubungake min kodamai saking delamaan sikil lorone musolli ila anani samai hingga ruangane langit wa malakun lan utawi malaikat yunadi kundang-undang sapa malak lau ya'lamul abdu man yunaji man ma intaqala min sholati fa hadhil karamatu kulluha lil musolli lau ya'lamu lamun ngerti sapa abdu kawula man ing wong yunaji kang matur sapa abet ing man ma intaqala monggo ora ngalih sapa ngarang-alih sapa abet ing sholati sing sholate abet fa hadhi monggo tawi iki hadhil karamatu monggo tawi iki keramat kulluha ya sekabehane hadhi lil musolli iku wong kang salat bayam bagi monggo sayuk apa ayari yen to ngerti sapa musolli qadra salati ing kira-kirane salate musolli wa yahmadallah taala lan muji-muji ing Allah taala wa yahmadan muji-muji sapa musolli Allah taala ing taala alama karena yen to alama manah karena yen to paring kanugrahan sapa Allah alaihi ing atase musolli bahwa faqahu lan paring pitulung sapa Allah ing musolli zatika marang bisa salat diriwayatake sang Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi sang dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan dawuh sing artine ngeten wong kang salat iku duweni keramat telu kebagusan pating selebar ana ing sirahe saking ruangan langit hingga piyaan rambut sirahe kebagusan iku pating selebar ana ing sirahe awet saking ruangan langit hingga piyaan rambut sirahe malaikat dihubungake saking delaman sikil loro ing ruangan langit kecoba kebagusane pating selebar malaikat itu dirubungno saking delamaan sikil lorone hingga ruangan langit lan ana malaikat kang ngundangake umpamane kawula iku weruh sapa kang diomongi ora bakal gelem ngalih saking salate dari keramat kang ngene iki kabeh kanggo wong sing salat kemuliaan nggih. Jadi wong Islam layu go ngaweruhi ukurane salate. Nggih. Wong Islam kudu ngaweruhi wayam bagi ayat alima qadra salate. Kadar kirane wong aku iki dadi imam. Dadi imam najar subuh wong jamaahku yu akeh sing kerja kasar akhirnya budal lebang najano jane luwih apik maca sabdihis maca al-baqarah umpamane nggih krana jamaah arep budal lebang maca qul huwae lek qul huwae ngene kenapa ndak selak digremi wong sing arep nebang soalnya prayogane pancen kudu ngerti kadar kirane salate ya dadi sehingga gelem muji maring Gusti Allah alama manna alaihi waffaqahu lidzalika muji-muji Allah gandeng karo kanugrahan kang dipanake dening Allah taala marang dhewene sehingga dhewe rumangsa oleh kegampangan nalika nindakake amalan lakon salat. Lha sampean kandhani ya sampean iki ora rumangsa dhewe nugraha dening Gusti Allah sampeyan bayangke nek anci sampeyan iki lho uli salat ora krana nugrahane Gusti Allah dina sampeyan manjing Islam kok wis do tuwa nyantri wis tuwa ilate wis pletotan ngapalno donga iftitahe kewalik-walik ngunekno donga tahiyat ya Allahumma dini niku nek dhewe nugraha Gusti Allah mboten saged jenengan kami lo jamin aja mlekiti yang maidu wong sing akhire nek ana wong sing ketoke ora cocok karo penemune jenengan iku salah ngoten nggih
wa rawa Sa'idun an Qatadah wa huwa lam bisawab. Al-Fatihah. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Arhamar Rahimin,